kemudian itu. Apa pancen nemes beto? Beto mas. Bebien apa? Saiki ne apa? Saiki wis tua. Sliramu salen sloko. Saiki tak sia. Tas barang kok. Wedhe. Kae sobah wis tuwek, Dik. Oh, bayar arang-arang. Tak suwun marang sliramu. Ba aja kae. Kae atiku. Tresnaku kang satu. Bayu Ben Ketok. Oh, Bapak Musa Sudiro. Rageyo pingin aku rames kondok kondok pemat demik bebrayan kebaik panggono ora keyok kepasan wajib pangklok petangan dedek tanpa obor kang rinoso. Kaya wong kelangan betok delek-delek wekasane nguyuk. Nganggo mandek deh, wis tuwek. Ha udah ketoke lemes ngono ta. Ora apa-apa wis lemes. Wis tuwek, Mas. Ngono. Ya.